Ang, yun, monggo. Ang, monggo. Bis ka na lah, sana na eh. Nongrong, nongrong. Kaya nyong mari na perlu, Kang. Ana perlu apa? Priwe kondisi tanah eh. Bisa panen apa urung? Ya urung, mau tembel tandur wingi, ibaratnya. Urung siap panen. Aduh, Jan. Nulai butuh duit kok. Oh iya, kaya aku harus njaluk saran maring Rika Kang. Kaya posisinya kan tanah yang arep dibayar nang wong. Kue arep mau perumahan, menurut Rika ke priwe. Mau disit, kudu bareng-bareng mutusna. Dalam ring bata malah saya kepai. Bata sering ngiki. Bata sing kepriwe sing sering. Kepai sing nang konteng bendina mu bata. Lo maning reko. Oi, kene. Lu mandure, ayo. Yu no, Jun. Apa ya Kang? Iya, dewek arep ngerembuk soal tanah sing arep dituku. Duwe Kang. Nyong butuh duit. Ke tanah wis ditembung nang arep nggawe perumahan kepriwe? Ora. Ora. Nyong ora setuju. Kepriwe men, padha ora setuju. Mending dipikirna dhisik.
jane yen nyong mikirna Rika pada, tapi kepriwe ya kondisine aku lagi butuh duit. Oke, Kang, nek tanah iki dedol, nyap ngode apa? Rika usah ngarep nang. Bener Rika, Kang. Nasib benyong karo kiye iki tergantung lahan kiye. Aduh.